وجميع أهل سلسلة الياهين شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجميع آبائنا وأمهاتنا وذريتنا والعبادنا جميع أمامنا أماتنا يا الله وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurratu a'yunina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kula mulyakaken, dumateng sedaya tokoh masyarakat, sedaya takmir ingkang tansah kula mulyakaken, ugi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah wonten dalu menika kawula saha panjenengan saged makempal wonten mriki majelis inggih punika dalam rangka nambahi ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, inggih punika rupa salat maghrib berjamaah dipun lanjutaken ngaos ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ilmu ingkang tansah kita aos menika didadosaken ilmu ingkang barokah manfaat, ilmu ingkang dados penyebab kaula saha panjenengan sedaya bahagia selamat mulai saking alam donya ngantos ten akhirat. Sholawat ugi salam ugi tetep kaatur dhateng junjungan kita sedaya inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kaula saha panjenengan minal zulumati lan nur, saking kepetengan menuju cahaya ingkang terang benerang inggih punika ad-dinul Islam, agama Islam menika. Bapak Ibu ingkang kaula mulyakaken, menika ngelanjutaken pelajaran pangaosan ingkang kala wingi saderengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwalu wajibin hatta alal amri bis sholati kama qalu alal abai thumma ala man marra ta'limuhu ayil mumayyiza anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bu'isa bi Makkah wa wulida biha wa dufina bil madinati wa mata biha. Dipun dawaken kalih musannif wa awwal wajibin, perkawis ingkang paling pertama, perkara yang pertama kali yang wajib bagi orang tua atau terhadap orang yang mewakili orang tua, nggih mulai saking mbah, saking tiang ingkang dipasrahi, tiang ingkang nampi wasiat lan lintu-lintunipun, hatta alal amri bisolat, sampai perkawis menika lebih didahulukan daripada memerintah sholat. Dados menawi kala wingi sampun dibahas bahwasannya
yuga menika menawi sampun yuswa 7 tahun, maka wajib bagi orang tua atau orang yang sederajat dengan orang tua, artinya orang yang mewakili, wajib untuk memerintah sholat. Menawi yuswane sampun 10 tahun, maka wajib apabila anak tersebut kok misalipun dereng sholat, maka dipukul tapi mboten menyakitkan. Lah perkawis ingkang badhe disebat menika niku lebih awal, lebih dahulu daripada perintah kala wau. Napa niku? Inggih menika ta'limuhu ilmu maiza anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam buisa bi Makkah. Inggih punika mengajarkan pada seorang mumayyiz, jadi seorang yang sampun pinter ngeten, sampun mengerti pundi ingkang sae, pundi ingkang boten sae, mengajarkan bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika jadi mengajarkan bahwasannya tentang kenabian. Terus pertama kali yuga menika mulai tamyiz. Maksudnya mulai tamyiz niku ingkang dipun kersakaken niku mulai pertama kali bisa mendapatkan atau menerima pelajaran, ngeten lho nggih. Sampun saged diucal, sampun bisa menerima pelajaran, inggih menika memperkenalkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kunci dari segalanya, kunci saking ibadah menika inggih pertama kali inggih cinta dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama kali untuk menumbuhkan cinta ya napa? Inggih mengenalkan sosok Rasulullah. Dados nuwun sewu, seharusnya anak menika yuga menika pertama kali sosok yang dikenal inggih menika Rasulullah. Ngapunten sakniki nggih punten pundi-pundi terkadang dereng kenal Rasulullah, mboten paham Rasulullah, mboten paham Spiderman nggih. Mboten paham napa boy napa-napa niku nggih. Niku seharusnya niku adalah pertama kali ingkang dipun kenalkan kita, mengajarkan untuk takdim memuliakan inggih menika Rasulullah. Napa masalahe? Masalahe menawi yuga niku sampun cinta dhateng Rasulullah, sampun mengenal Rasulullah, maka nanti akan dipermudah untuk melaksanakan taat terhadap syariah, terhadap hukum lan peraturipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus niki nggih PR. Mulainipun dawuhipun Imam Al-Ghazali wonten ten Ihya niku pertama kali diajarkan menika inggih menika masalah tentang iman lan cinta dhateng Rasulullah. Dan mriki dipun dawaken termasuk diantaranya mengajarkan bahwasanya Rasulullah niku dipun utus wonten Mekah. Wa wulida biha, dan juga dipun lairaken wonten Mekah. Niku wajib niku pertama kali. Bahkan sebelum lari dikengken salat sampun harus diajarkan mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dufina bil Madinah, dan juga mengajarkan bahwasanya Rasulullah niku nggih dipun syariaken wonten ten Madinah, wa mata biha, dan juga wafat wonten Madinah. Cara cekake ngeten nggih.
Cara cekake sakmenika niku pertama kali yang wajib kita ajarkan niku nggih aqaid 50 niku lho. Aqaid 50 niku nggih sifat wajib Allah 20, mustahil 20, jaiz tunggal berarti 41. Wajib bagi Rasul niku 4, mustahilipun sekawan, jaiznya setunggal berarti 9 kita pun tambah 41 berarti 50. Cara tataran praktise ya napa? Tataran praktise nggih kados ten Aqidatul Awam. Abda'u bis niku lho. Abda'u bismillahirrahmani wabirrahimi daimil ihsani dan selanjutnya. Cara gambile anak niku sebelum apal napa-napa seharusnya apal abda'u bis rumiyin. Dados nun sewu rumiyin kula tasih alit niku pelajaran abda'u bis niku masuk ten pelajaran MI, nggih MI formal niku. Ngantos zaman rumiyin kok misale mboten apal abda'u bis niku mboten ten diniyah zaman rumiyin. Zaman kula padahal nggih tasih mboten patek dangu. Niku dikebuk kali garisan nggih sampai protol garisane niku. Gara-gara mboten apal abda'u bis. Lu kan dereng paham, mboten masalah, mboten paham. Dengan anak niku sampun apal dateng abda'u bis, mungkin secara akal niku mboten menerima karena belum bisa menganalisa atau memahami terhadap napa isinipun abda'u bis, namun secara nur ilahi, sinar nuripun Allah Subhanahu wa taala bibarakati abda'u bis cara praktise ngeten nggih niku otomatis sudah menguatkan keteguhan imannya lare-lare, menumbuhkan rasa taat dateng lare-lare. Mulane ngapunten menawi ten mriki rumiyin kula tasih wonten ura-ura niku menawi napa niku posoan ya siam niku mantun maghrib ngapunten mantun isya niku wiritane abda'u bis atau mantun azan kali ngantos jamaah nggih abda'u bis niku abda'u bismillahirrahmani wabirrahimi daimal lisani terus sampai hatam niku mungkin 10 menit lah lek menawi dipun akhirnya nopo manfaat ingkang dipun hasilaken menika ternyata rencang-rencang menika tasih alit rumiyin meskipun boten menghafalkan secara sengaja atau secara terstruktur cara sakniki niku setengah apal atau bahkan apal napa karena nderekaken wau ten masjid menika niku napa dipun waos abda'u bis. Nggih sebetulnya tidak harus abda'u bis napa mawon yang mengajarkan tentang masalah tauhid niku kita pelajari. Namun pada umumnya ngeten lah. Pada umumnya kita niku pertama kali mempelajari aqaid 50 niku abda'u bis. Menawi dipun criosaken barokahe di dalam kisahnya niku abda'u bis niku diaturaken dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi dan Rasulullah juga mengiyakan tentang isinipun abda'u bis. Cara ngeten. Maka intinipun sebelum anak niku boten ngertos napa-napa maka dianjurkan untuk memahami tentang masalah tauhid diantaranya inggih punika mengenal sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus nun sewu rumiyin niku kita niku tasih alit-alit mesti kali tiyang sepah niku diceritai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir wonten ten Mekah, bulan gajah cerita masalah kejadian burung ababil. Cerios ketika Kanjeng Nabi niku wonten ten Gua Hira. Nggih kali ngobrol santai kali ten pundi. Itu justru ingkang melekat pada diri kita. Ngeten lho. Sebelum dipun pelajari wonten ten napa niku wonten ten madrasah.
Lho ya napa carane nggih belajar? Cara belajar wonten sakniki wonten kathah Google seumpama nggih. Cara kula kalih panjenengan paling boten ketika kita mengajarkan yuga kula kalih panjenengan nggih sami-sami angsal pengetahuan. Mulan dipun sanjangaken mulang niku nemu barang ilang. Wong kula terkadang boten paham gara-gara mulang akhirnya paham. Kenapa? Karena ada tuntutan untuk belajar. Nggih sami kali niki kalau cara misale maos wadune kok mboten belajar kan malih gara-gara badhe ngaos malih belajar kok mboten ngaos mboten mesti lek belajar kan ngeten. Nah niku. Ampun. Sakniki sampun mulai pelajaran inggih punika tata caraipun salat. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi syurutis sholati asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus sholati wa laisa minha. Fasal menika menerangkan tentang beberapa syaratnya salat. Tetes syaratipun salat. Mangke wonten salat niku wonten syarat, wonten rukun. Kalau dalam ibadah lain ada istilah niku fardu. Tapi menawi dalam salat istilahnya itu adalah rukun. Ngeten nggih. Karena napa? Karena salat niku mboten saged dipisah. Makna rukun niku pertama maknane iki pojokan niku namanya rukun. Mulane ten Ka'bah ten rukun Yamani, Baghdadi, rukun Hajar Aswad niku karena pojokan ngoten. Lek lintune kan fardu ni wudu ngoten. Napa? Karena fardu kalau wudu bisa dipisah mangke. Kok jenengan misalnya wudu sani wajahipun mantune keten dengan syarat tidak memutus niat, maka nanti ngopi rumiyin mantun ngopi membasuh kedua tangan bisa angsal dengan syarat tidak memutus niat. Tapi menawi salat mboten saged nih. Salat zuhur, salat sak rakaat cicil. Sik ngopi rumiyin lanjutkan rakaat kedua. Tasik dahar rumiyin dirangkep mboten saged. Maka istilahnya rukun. Nah, ngeten nggih. Syarat niku napa? Asyartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus sholati walaisa minha. Syarat inggih punika ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalah. Inggih punika sesuatu yang menjadi napa? Menjadi patokan terhadap atau menjadi menjadi prasyarat daripada sahih salat. Maksudnya syarat itu adalah sesuatu yang menjadi napa? Menjadi di prasyarat napa bahasane iki? Menjadi syarat itu adalah sesuatu yang menjadi prasyarat atau sesuatu yang tergantung terhadap menjadi tergantungnya sahnya salat. Atau salat tersebut niku mboten sah apabila mboten perkara tersebut. Lah perkara tersebut yang menjadi napa? Menjadi prasyarat daripada salat niku adalah syarat. Niki repot makna ini nggih. Maksudnya salat niku sah mboten niku tergantung syarat. Lek cara wonten makna liya ngeten. Syarat itu adalah sesuatu yang harus ada ketika kita akan melakukan suatu ibadah. Tapi adanya perkara tersebut tidak harus ada ibadah, ngoten nggih. Menawi kula kalih panjenengan badhe salat, maka harus ada sesuatu tersebut inggih menika syarat. Contonipun kula kalih panjenengan badhe salat, maka harus memenuhi syarat kedah suci, badanipun, pakaianipun suci dari hadas. Kan ngeten. Namun apabila ada syarat tidak harus wujud salat. Menawi kula kalih panjenengan sakniki napa suci saking hadas. Kula kalih panjenengan suci saking pakaiane saking najis. Kula kalih panjenengan sakmenika suci tempatnya dari perkara ingkang najis. Apakah harus salat kan nggih mboten nggih.
Namun apabila kita melaksanakan sholat, maka harus ada syarat, harus ada wujudnya syarat. Nah, ngeten nggih. Ya napa tasik bulet, ngeten nggih. Tadi syarat itu adalah sesuatu yang harus ada ketika kita melaksanakan ibadah, dalam hal ini sholat. Atau bahkan sesuatu yang harus terpenuhi dan harus ada sebelum kita melaksanakan sholat. Tentu sakderengipun sholat nggih kedah suci dahulu, sakderengipun sholat kedah mboten wonten hadas rumiyin, sakderengipun sholat misalipun harus menutup aurat dahulu, niku namine syarat. Nah, ngeten. Walaisa minha, lah syarat niku boten termasuk bagian daripada sholat. Nah, sebelum pelajaran selanjutnya, diantara syarat sholat niku kan harus suci saking hadas. Cara bahasanipun nggadah wudu. Maka suci dari hadas dan wudu itu bukan bagian dari sholat, namun menjadi prasyarat sholat. Di antaripun syaratnya sholat niku harus pakaiannya suci. Namun sucinya pakaian menika bukan merupakan sholat. Beda kali rukun. Menawi rukun niku sesuatu yang harus dikerjakan dan itu merupakan bagian sholat. Contohipun rukun takbiratul ihram. Lah, takbiratul ihram niku adalah bagian dari sholat. Di antaripun rukunnya sholat niku misalipun sujud, niku rukunipun sholat. Maka napa? Sujud juga selain hal yang wajib dilaksanakan, dia adalah bagian daripada sholat. Nah, ini bedanya nggih. Berarti menawi syarat itu adalah sesuatu yang harus dipenuhi, yang harus dilaksanakan sebelum melaksanakan ibadah, dan dia bukan merupakan bagian daripada ibadah. Menawi rukun, sesuatu yang harus dikerjakan ketika melaksanakan ibadah, dalam hal ini sholat, dan perkara tersebut merupakan bagian daripada sholat. Saketipun tampi nggih. Nggih. Wa quddimat as-surutu 'alal arkani li'annaha aula bittaqdim. Lah wonten kitab menika didahulukanlah permasalahan atau pembahasan masalah syarat, didahulukan daripada pembahasan masalah rukun-rukun, li'annaha aula bittaqdim, karena pembahasan masalah tentang syarat-syarat sholat itu lebih utama didahulukan. Karena memang kenyataannya sebelum kita melaksanakan rukun, saderengipun kaula kali panjenengan melaksanakan sholat, syarat-syarat harus terpenuhi lebih dahulu daripada sholat itu sendiri. Ya, ngeten nggih. Idzi syartu ma yajibu taqdimuhu 'ala sholati wastimraruhu fiha. Napa kok harus didahulukan masalahipun syarat menika sesuatu yang wajib didahulukan. Ma yajibu taqdimuhu, perkawis ingkang wajib dipun rumiyenaken, dipun ruminiaken ala sholati, terhadap melakukan sholat itu sendiri. Jadi sholat itu harus dilaksanakan, syarat niku harus dilaksanakan dan harus terpenuhi secara lengkap sebelum melaksanakan sholat. Wastimraru fiha, bukan hanya mendahului daripada ibadah. Syarat itu mboten namung mendahului ngerumiyine terhadap sholat, namun juga wajib istimrar, selalu langgeng, tetap keberadaannya selama keberlangsungan sholat sampai selesai. Misalipun syarat sholat setunggal mawon inggih punika menutup aurat.
Maka menutup aurat menika harus sudah terpenuhi sebelum melakukan sholat, dan menutup aurat menika harus berlangsung, harus tetap wujud sampai kapan? Sampai selesainya sholat. Kok misalnya saat menika sholat, sebelum sholat sudah menutup aurat, pada waktu melaksanakan sholat pertama kali sudah menutup aurat, namun tengah-tengah auratnya kebuka, meskipun nanti enten pembahasan manawi dipun tutup langsung mboten batal nggih. Kok dibuka kok dijarakan tengah-tengah sholat, maka sholatnya mboten sah. Atau gampile ngeten contohipun, di antaripun syaratipun sholat inggih menika suci saking hadas alit kalih suci daripada hadas besar. Lah, keadaan suci dari hadas kecil tersebut niku harus wujud sebelum melaksanakan sholat, dan harus terus wujud sampai sholat selesai. Kok misalipun sholat tengah-tengah sholat nuwun sewu kok ngentut misalipun, maka otomatis sholatnya mboten memenuhi syarat, ya napa nggih batal. Bukan hanya niku, misalipun kan minimal salam niku assalamualaikum niku paling sedikit ngeten ya. Kok nuwun sewu kok kula kali panjenengan kait assalamu alai nggih. Assalamu alaitut ya. Dereng selesai melaksanakan meme dereng mantun ngeten ya. Assalamu alai ngentut misalipun kan kantun kum ngeten doa. Kantun kum ngentut nggih mboten sah. Napa masalahnya? Karena sebelum berakhirnya memnya assalamualaikum pada salam yang pertama, sholat belum selesai. Padahal dikatain di mriki dipun kasanjangaken wastimraru fiha, dan keadaan syarat itu harus selalu wujud langgeng sampai kapan? Nggih sampai selesainya melaksanakan sholat. Benten seumpami niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh utawa assalamualaikum mantun badhe nyandak warahmatullah ngentut mboten masalah nggih. Tetap sah nggih. Kenapa? Karena dengan berakhirnya memnya assalamualaikum otomatis sholat sudah selesai. Napa malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kedua tengah-tengah salam kedua kok ngentut mboten masalah. Karena sudah selesai melaksanakan sholat. Nanti kok misalnya ngempet ngentut nggih, ditahan sampai mantune assalamualaikum kok warahmatullahi kok ngentut nggih, terpaksa misalnya nggih mboten napa-napa, mboten batal salatipun. Ngeten lho nggih. Ngeten. Nggih. Dipun lanjutaken syurutus sholati khamsatun. Nah niku dipun bahasaken syurutus shalah khamsatun. Syarate salat nika inggih punika wonten gangsal. Terus syaratipun salat niku wonten gangsal. Jamipun pejah nggih. Yen menawi kirang kalih menit napa pinten dipun kode nggih. Kok tetap ngeten atas kebebasan napa ya napa. Mangke dipun sanjangaken mawon ku atas kebebasan. Syurutus shalah khamsatun. Syaratipun salat niku wonten gangsal. Ahaduha thaharatun an hadasin wa janabatin. Nomor setunggal syaratipun salat inggih menika thaharatun an hadasin wa janabatin, inggih punika suci dari hadas dan suci dari jinabah atau janabah. Janubah ya junubu janabatan nggih. Dan jinabah. Itu istilah suci niku enten saking hadas. Berarti hadas niku berarti hadas cilik maksudipun.
Lek janabah atau jinabah niku saking hadas ageng. Dadi lek ngentut berarti tiang niku hadas. Menawi keluar mani atau berhubungan namanya tiang niku janabah atau junub gitu. Junub niku isim fa'ilih, fa wa junubun gitu. Nah, nenten istilah ngeten nggih. Nah, saniki berarti suci dari hadas dan jinabah. Napa thaharah menika? At-thaharatu lughatan an-nadhafatu. Secara bahasa, thaharah niku bebersih. Thaharah niku menawi mangke dipun jabaraken sesuci, bersih. Bersih niku wonten kalih. Bersih saking najis maknawi secara makna, wonten suci saking hadas saking najis napa hissi kelihatan mata ngoten nggih. Dadi sebetulnya kita itu mengandung najis ngoten. Najis setunggal inggih punika najis maknawi. Napa najis maknawi? Nggih hadas menika. Hadas kala jinabah niku namine najis. Namun najis maknawi ngoten nggih. Menawi najis hissi niku najise telek, najis mukhaffafa, mutawassita, mughalladah mangke bahasane. Nah, jadi cara dipun tabel niku nggih, berarti najis niku wonten kalih, enten najis maknawi, enten najis hissi. Hissi niku dipun rasakan oleh panca indera enten. Meskipun nanti wonten najis niku wonten istilah ainiyah, wonten istilah hukmiyah. Ngeten nggih. Mangke saking makanya dalam sesuci juga dua, wonten toharoh anil hadas, wonten toharoh anid danas atau anin najasah, ngeten nggih. Lah niku malane toharoh dados tunggal. Toharoh saking najis. Najis dibagi kalih. Najis maknawi, enten najis hissi. Najis maknawi inggih punika hadas kali jinabah atau junub menika. Nah, nggih. Niku lughatan niku adalah an-nadhafah bebersih. Wal khulusu minad danas. Wal khulusu minad danasi dan juga bersih saking danas inggih punika saking najis atau saking kotoran. Karena kotoran niku tasih umum niku. Maka kalau mangke dipun lanjutaken enten barang niku kotor tapi mboten najis. Napa contone nuwun sewu umbel. Umbel ini kan kotor secara lughawi. Namun secara syarak, secara fikih mboten najis. Ngoten nggih. Itu niku pokok murni nggih mboten najis. Meskipun niku adalah kotor menjijikkan bagi kita. Terus wonten napa niku wonten batas-batasipun. Wa syar'an raf'ul man'i al mutarattabi alal hadasi awin najas atau awin najisi. Sedangkan secara syarak, secara definisi fikih ingkang nami thaharah menika adalah raf'ul man'i, menghilangkan penyegah, menghilangkan barang ingkang nyegah, yang mana penyegah atau manek tersebut niku itu menyebabkan terhadap hadas atau najis. Nah, berarti thaharah niku secara napa fikih menghilangkan penghalang, yang mana penghalang niku menyebabkan hadas kali najis. Paham nggih? Thaharah itu menghilang. Cara dipun ringkes, thaharah niku napa? Menghilangkan hadas atau najis. Hadas niku mangke kalau lek dibagi enten hadas besar, wonten hadas kecil. Meskipun wonten pendapat hadas niku wonten 3. Hadas kecil,